bounds. Halo, halo, halo. Balik mana karo aku Songklek Koyek. Dadi nang kesempatan kali kira aku bakal bahas tentang sekali lali aku lali. Nah. Oke, dadi nang kesempatan kali iki aku bakal bahas tentang perbedaane lambene wong lanang karo wong wedok. Sebenarnya agak sering perbedaan iku, cuman aku mek bahas hal-hal berikut tiga ya. Oke, langsung nang TPS. Loh, TPS itu lah tempat pembuangan sampah. Oh iya sih, TPS lah tempat pembuangan sampah. Oh, gibas. Oke, lanjut. Tadi rek wong lanang iku rek ditakoni situk iku njaute mesti situk. Nek wong wedok iku iga. Ditakoni siji jawab iku 20. Contoh koyo ngene iki. Versi wong lanang. Tekon ndi, Mas? Teko ngopi, Dik. Versi wong wedok. Tekon ndi, Dik? Teko pasar, Mas. Ya Allah, Mas, nang pasar iki kabeh mundak, Mas. Pindang mundak, bandeng mundak, iwak asin mundak, brambang mundak, lombok mundak. Ya Allah, Mas, pas aku mang isin kate tuku iwak pitik kok gak sido. Kurang duitku, Mas. Tak dung tak dung tak dung tak dung tak dung. Loh, wis mari arek. Oke, lanjut. Sing kaloro. Tadi perbedaan kali iki rek yaiku wong lanang iku simpel. Karepmu lah. Nek wong wedok iki gak rek, kabeh hal opo ae iku mesti dirasani. Contoh koyo Yumai karo Yumur iki. Versi wong lanang sik rek yo. Ten pundi, Mas? Iki lho ape nak warung. Versi Yumur karo Yumai. Bu. Iya. Lanjut ke rasan-rasan. Delok anak Sumarti kok lho. Alasane ya kartukan. Padahal pacaran iku pacaran selingkuhane. Wong aku ngerti kok arek kuwi iki bibing metu nek pedah lanang pedah gede kok. Iku selingkuhane. Gak sing arek wingi nggo pedah biru gede wingi kuwi. Sing bengi-bengi wingi nggawa tas. Oke rek, lanjut. Dadi nang perbedaan ketiga iki rek pasti sering dialami oleh para suami-suami di rumah. Wis lah aku gak jelasno hal iku apa. Delokne video siji iki. Versi wong lanang. Duh. Nang di kopi ku, Dik. Kopi sampean mbak kesenggol lublek, Mas. Ya wis gak apa kok gawekno maneh. Versi wong wedok. Tanganmu mang nublek, Dik. Apa nublek? Pelan iku ya apa sih kok sampe nublek iku lho. Wis seru glasakmu lho gedene gak katok ta matane iku. Melakane melaku delok-delok gak meneng ae. Wis gak gelem gak note. Wis kono cepetan nak mburi kono pedang pelen. Cicik semut tok. Oh, bubenku. Malah turu. Kon pasti kabeh tau ngalami iku to, Rek? Gak tau blas. Jangkrik aku tok berarti. Oke, sing terakhir masalah nyang-nyangan utawa nawa lek sik gak ro. Tawar menawar. Sakjane rek, wong lanang iku jarang ngenyang, sekali ngenyang mek titik. Tapi nek wong wedok lek ngenyang iku ngawur, gak mikir. Sakarepe dhewe. Ya ngene ku rek wong wedok nek ngenyang, intine ngecebret ae. Wis lah, delok langsungnya video iki. Versi wong lanang. Piro iki, Mas? 50 iku, Mas. 45 ya. Nggih wis. Ya wis ben bungkus no. Versi wong wedok. Kayak ngene iki piroan Mas regane klambi ngene iki, Mas? Mau ora yuk 50.000 ku yuk. Loh, 50.000
kok sik larang sih Mas. Mas mung kanca kuwi ngono tuku nak pasar tingkat regane mek 20.000. Sampai niku nek dodol aja larang-larang foto. Yo. Kok lambi koyo ngene bentuk iki lho paling kulek 15.000. Sampai ngedol 50.000. Sampai niku yo opo? Wis kene nek gelem 20.000 tak gelangan lek gak gelem aku gak iso tuku. Bener to rek video sik tas mau? Yo pancen gak kabeh arek wedok koyo ngono, cuman kebanyakane koyo ngono. Oke wis kene ae rek ya videoku kali iki. Kurang lebihne aku njaluk sepur awakmu be ono salah kata dalam ucapanku. Cuman tujuanku aku mek kepingin ngibur awakmu kabeh. Oke wis, sampai jumpa di videoku berikutnya. Sunus mampir yo. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke? Ya wis rek. Bye-bye. Bounce.